Adem rek. Telu, Mas. Good evening, ladies and gentlemen. I hope you happy for your watching. Aku yo karo. Ditanggapno ludruk wong randhekan atine seneng, mulane nek ditagih mekar gak usah moring moring. Muga-muga Pak Gatot panjang yuswane. Amin. Degan kok bunder-bunder prawan randhek kang bokonge bunder. Ana sing papak, ana sing kotak. Eksistensi seniman dulur kudu dipertahanno, merga liwat seni iso njonjong martabat. Bangsa. Mula kudu bersinergi seniman karo pejabat sing reksa supaya iso harmonis bebarengan karya. Teknologi semakin canggih seiring perkembangane jaman, mula seniman ludruk aja ketinggalan. Mula kabeh seniman ludruk dituntut kreatif lan inovatif, kudu iso nyelatno bajune jane. Persatuan lan kesatuan ayo diutamakno supaya cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang dusun Randegan aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Katik bengi iki Randegan nganakno sedekah, kajate dulur Randegan kabeh nyuwun berkah. Tak dungakno Randegan ado teko musibah, masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Setahun sepisan nganakno sedekah desa, nanggap Budi Wijaya aja dilalekno. Masih kenek tarian dulur tak jaluk gak usah ngersula, niku sampean anggap amal sedekah. Kula kenal Pak Gatot niki kepala desane. Aku mang dijak mangan kare mentok, lah kok ci enake, tapi mari mangan lambeku ngiler ae. Tak cokot, tak kira pupune mentok, lah kok bagange sere. Wis gak apa-apa, karuan ususku panuwun. Ayo, Cak Mrit. Alhamdulillah main nang randekan terang. Oh, adem. Atik nggone pipis wadoh. Aku diluk niku wau pipis ana ping 16. Saking ademe. Nggih muga-muga ademe cuaca ngeten iki nggarai ayeme atine wong sak randekan. Mantun nanggap ludruk atine tambah ayem. Rezekine tambah kathah. Ngoten ah. Macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media, ana berita sedih, ana kabar gembira, ana kasus korupsi, ana kasus ijazah, pencurian merajalela, perampokan ada di mana-mana, demo buruh iku wis biasa, sing panen rejeki kaum pengacara. Ana maneh sing dadi perhatian, arek dirabi malah oleh penolakan, akhire nekat gawe penculikan, arek wedok disiksa muncul kasus penyekapan. Aku dhewe tau duwe nasib elek, waktu ekonomiku entek ngamek kurang golek, aku disekap malah guyu lekek-lekek, mergo sing nyekap aku pensiunan begenggek. Namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karaso ayo ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe. Luar biasa randekan niku, mboten cuma wong mriki, mboten cuma Surabaya, Gresik, Lamongan sing ningali. Wong Prancis niku lho. Ado-ado ndugi Prancis mriki numpak emprit Airways. Apa? Garuda kok emprit to. Teng mriki kepingin ningali ludruk. Sakniki monggo dipun bandingaken. Wong luar negeri niku kepingin delok ludruk. Wau kula takoni nggih, would you like for my culture? Oh, I am very like, I am happy in here. Artine napa? Wong kono seneng karo budaya mriki. Empun sampe wong kene dhewe malah gak seneng. Contone tiyang randekan iki luar biasa, Pak Gatot luar biasa, Pak Saji nggih luar biasa. Ludruk ditekakaken dalu niki gawe ngibur masyarakat randekan. Mugi-mugi tahun depan randekan nanggap ngalih nggih. Siap. Ditarik urunan siap. Mbela. Sak pira, Mas? Teko terminal. Pamit budal ning Bali, embo Denpasar, embo ngendi, embo kecantol cowok Australia. Budi Wijaya. Selamat malam, Randegan. Sok liwat kene, sok kesuwen. Kesuwen. Leren muter. Bapak. Gak oleh ya? Ah. Selamat malam, Randegan. Asik. Tanggal 30 Oktober Dewi, SMS mu isih ana HP iki, kasimpen ana jero folder pribadi, terus tak waca saben awan saben wengi. Saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali, embo Denpasar, embo ngendi, embo kecantol cowok Australia. Nanging saiki kok ngajak bubar, apa kowe kecantol cowok Denpasar? Keputusanmu bulat tekadmu, wong pandonganku padang jalanmu. Sing penting aku wis tau ngrasakne yen ngajak bubar aku mung manut wae. Joko Duto Denpasar akeh tunggale, pele ketut apa mayat apa mati. Randegan, terima kasih. Luar biasa, luar biasa. Matur suwun, sayangku. Ora prawan, ora rondo, aku ngerti kowe sapa. Ora Joko, ora Dudo, karo aku jane padha. Aku wis wong wanti-wanti, aja nganti aku lali, tapi kau lupa diri, cinta kau bawa pergi. Timbang mikir kowe penak turu wae. Sapa ngerti aku mimpi petuk kowe, jrone mimpi terus kowe tak jak ngene, merah gelem penak diplokoto wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Guys. Halo bro. Wong-wong kok mbok celuk lengo gas ya. Iki ngantuk ta? Ngantuk tak kademen. Bener cocok TOP BGT istimewa. Hawane awadem. Aku ngoyo ana ping 10 sah. Masalah kadek jedinge gak ono cibuke. Cedinge. Pas kono yo lampune mati. Lampune mati, gak ono cibuke pisan. Grabak-grabak. Glabak-glabak. Terus Mari ngoyo tak cup ngono ae. Kepek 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 kepek. Kepek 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 kepek. Mungkane to. Mungkane apa? Iku mau kan mari awakmu ah. Iya. Aku mlebu ya ngono. Apa? Kon keliru nek gak ono cibuke. Kelirune ya apa? Ana gok nisor. Ana cibuke ya? Ana. Tak cekel cek. Ya. Maro-maro tak suntekno ngono ae to. Iya. Bareng mari tak suntekno tek, lampu murup biar. Dadine so. Lah kok iku omplung bekase cet to. Omplung bekase cet. Iya, tak delok tekku lho sok apik ngono to. Hei, dadi abang ta ijo so. Cete atik ceblorok. Wah, apik so. Kayok telo mari kena singkal iku lho sokan. Kayok nggone wong Prancis mang koyoke. Heh? Kayok nggone wong Prancis. Ngawur ae. Apa? Nek wong Prancis gak kaya awak dhewe. Apa? Kok nek rolur-rolur ya iku. Kok lur-lur. Ya kudu bersyukur. Bersyukur. Saking wong luar negeri gelem nonton budayane dhewe. Ya, alhamdulillah. Termasuk wong Randegan iki ya luar biasa so. Iya. Gloken. Gak ana nang desa-desa liyane lho so. Apa? Sak desa nglumpuk dadi situk nang kene ku jarang. Pak Gatot progresnya, programnya luar biasa. Luar biasa. Wargane gelem nampa. Lah. Iki artine keberhasilan anggone panjenengane Pak Gatot ngemban dadi tetuwanggane para warga. Iso nglumpuk ngene, iso rukun. Ero wong kene nek hawane adem, Apa? Sawangan longgone sikile rapet-rapet. Lho, ya longgone sikile rapet-rapet. Wis sing kene mengoh-mengoh ngene so. Heh? Sing kene mengoh-mengoh. Nek sing mengomong wis kanggo akeh iku san. Mosok sih? Iya. Delon longgone wis ketara, pokoke dikempit rapet iku sik prawan. Iku sik prawan. Prawan. Kuwatir kaisisan. Nek kisisan kena apa? Eh? Kena kisisan. Kuwatir masuk angin polahe sik prawan. Tapi atik longgone meneng cet terus begogok. Heeh. Iku jenenge wong tawa-tawa. Wong tawa-tawa. Yo. Tak geleki nang kene mang Apa? ana sing kenal aku biyen so. Kon duwe kenalan wong kene. Lho tak geleki nang ndi arek kene mang arek. Ojo sok kenal. Kon nang kene iki sik kait iki lho kon. Mang jare gawekno kopi. Iya ta. Jare gawekno aku mie. Arek iku mau Nang ndi kene mang? Kancamu ta? Iya. Kon kenal? Alah alah, ngetepal ambek aku e. Endi, Pak? Kenal temenan ta kon? Iya. Sopo? Keni. Nih, Sopo to? iki Keni iku. Ya Allah, meh semuni nek kaya ayu-ayu dhewe. Ya nek biyen kon ayu manis. Saiki wis tuwek ya lemes ya. Ngawur ae wong wajahe sik singset ngono are. Sing setopo keriput ngono. Lho, gawe wedak loro. Ojo apa? Sing pinggir kene pon. Sing kene? Kliwon. Lho. Sing kene legi. Menisan Ya ya mangkane mencorong wajahnya. Mencorong-mencoreng ngono. Heeh. Kon biyen ngono ku tau beruber gak gelem ambek aku so. Keni. Keni iku. Mbok uber-uber. Iya. Jual mahal. Biyen tak pek pacar iku mo Keni iku Mosok. milih bojone sing saiki. Ni Keni Berarti awakmu ditolak. Ditolak tapi jek wahyu ya so. Oh, koyoke Keni mari tarik benang. Pokoke Keni ku aja oleh lunga bareng Dila. Oh, Dila Aja oleh. Gak oleh ya? Aja oleh kudu pisah. Lah nek oleh Atik bareng Dila bahaya. Bahaya e. Iya. Pokoke Keni aja oleh bareng Dila. Keni. Oh. Ono aja lunga ambek Dila. Yo. Nek kon lunga ambek Dila, dadine Dila. Lunga ambek Desi ae. Aja diterusno. Mesam-mesem ambek. Lah iya. Ken sore mesam-mesem. Contoh wanita idaman. Pria. Idaman ngono biyen nolak aku kon. Ni Keni. Gayamu anakmu saiki piro? 5. Gak ngono kon. Anakmu 5? Sik ta, ternak ta piye? Gak ngono nek iku sedina ping piro nih? Oh, tapi kon kok sampai ditolak Keni ku artine ya apa? Kandhane Keni ku milih bojone sing saiki lho. Oh. Bojomu saiki nandi Ken? Mulai. Ngono jarene, jare Tati kuang tak ana Tati nang kene. Endi? Kancamu kok cek akeh sih to? Iya jare Atipa meng. Waktu kon ditolak ambek kene atimu lara ta gak? Lara banget so wong aku katene bunuh diri. Aku winginane sempet kate nyemplung nang kono ndi? Jembatan Cangar. Gara-gara kene. Gara-gara kene. Iya. Lapo lho kon gak mesisan nyemplung to? Aku kate nyemplung tak gelok tetek ndukur. Kok jerune? Lah seumpama aku roto so dilep. Nek mati gak apa-apa so. Terus nek gak mati apa gak lara kabeh. Wong lah kok gak ono banyune arek. Bunuh diri kok mikir ngono. Watu tok lho so. Aja bunuh diri sampe muncrat. Ngomong sampe muncrat. Nek kon anjene gak trimo ambek apa sing dilakukan Mbak Keni nang awakmu. Iya. Terus karepmu ya apa? Kak sak karepku kate tak seweneni ambek aku kok. Mumpung ana wonge celatun. Omong tak celatu ah. Celun. Alah rumangsa aku gak wani nyelatu kon. Ken. Ken keni. Ken. Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya ayu-ayu dhewe. Kaya hebat-hebat dhewe. Kaya hebat-hebat dhewe kon. Nek kon ayu, nek kon ayu jamumu apa Ken? Jamumu apa Ken? Paling jamu temulawak. Paling jamu temulawak. Temulawak apa? Temulawak apa? Temulawak mampu. Manganmu apa? Manganmu apa Ken? Paling rawon. Rawone tetep panitia iku mang. Iya. Daginge sakmene. Sakmene-mene to? Sakmene. Sakmene. Ya sakmene tapi tugel dipapat mene. Soto. Soto alah soto wingi ngetan. Manganmu bakso. Malah alah bakso ditukokno tipah. Klowanto. Iki Klowanto lho. Suket. Suket. Mbok pikir wedhus ah. Cek kene cek wedi. Masuk ngono ya aja suket. So gak masalah, sing penting kene wedi. Kok kon cek wedi kon mangan kaya ayu-ayu dhewe kon. Kaya ayu-ayu dhewe kon. Kon bener terkenal. Kon bener terkenal. Paling kon terkenal disiarno apa Ken? Kon paling terkenal disiarno apa Ken? Paling disiarno radio. Ah radio ya rusak. Disiarno TV. Alah alah TV burek ya gak ono antene lho. Wanto lho. Lah wanto. Siarno langgar. Bongko. Soh, sing penting wedi. Kon cek wedi aku disiarno masjid. Ken keni. Ken. Sandale buak ngulon. Somben bakal kelakon. Sandale buak ngidul. Oh, menesuk awak dhewe kumpul. Wakto wakti sandalan. Apa iku so? Kuat moto. Kuat moto ati gronjalan. Kene wedi. Kene wedi. Kan dijak ngomong tola-tole ae. Kok tak parani mudhun tak wambung kon kok tambahan. Kon koyo sugi-sugi dhewe. Kon koyo sugi-sugi wae Ken. Tumpakmu apa Ken? Tumpakmu apa Ken? Ken paling sepeda motor. Sepeda motor paling Supra ya kayek. Nek gak ngono motor. Paling motor pickup iku lho. Cicilan. Cicilan kredit. Kulo Wanto. Aku ah. Numpak apa to? Ambulan. Enak gak lampu merah. Anu lampu merah. Lah iya. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gampang gawe gelo. Nah, Sri Huning Mustika Tuban. Nek gak penting aja WA. Ning dadi apa kon to? Pari kesit jumeneng ratu. Sakit hatiku. Ken keni. Ken keni. Gak kalau jok guyu kon. Keni go. Keni guyu tok ae gara ya. Lho, iki yo ngene dadah-dadah tok ae. Kancane nyambut gawe dadah-dadah. Wobol iki. Wah. Wah, lewat guri kono. Lah iya. Mongkane kon nek duwe bojo, milih sing temenan. Milih sing temenan. Wong wedok ku milih sing temen. Biyen bener jarene makku ya. Makmu ya apa? Jarene makku biyen nek golek bojo sing temen le. Heeh, iya. Kon nek golek bojo sing temen. Ya apa? Golek sing ulune ketel. Wulune ketel. Lho kebon binatang akeh to. Ya bedes. Lah jaremu wulune ketel. Ya gak ngono sing dimaksud. Maksudnya apa? Sing dimaksud makku ngene golek bojo sing ulune ketel. Ketel go endi? Sing pertama golek ulune ketel nang nggone alis. Oh, alise wulune ketel. Nek alise wulune ketel rabiyen le. Werdine apa? Wonge setia. Kene ngono ku alise ketel ta gak iku? Heh? Alise kene ketel ta gak? Alah tipis. Mungkane gak setia. Oh ditutupi kacamata e. Mangane nglerang-lirik. Iku sing pertama. Sing kedua. Sing kedua. Heeh. Nek ulune nok tangan ketel. Nek tangane akeh wulune. Akeh wulune. Iku dikongkon rabi. Kongkon rabi. Mergone? Mergone yo ngono masak sedep. Oh, toro sak tore mesti dadi lang enake. Dadi nang enake. Iku nek nang tangan. Iya. Lah terus? Tapi siji sing gale makku dirabi. Apa? Nek sikile wulune akeh. Nek sikile akeh wulune. Akeh wulune. Kok gak oleh dirabi apa? Banci. Banci. Gak oleh dirabi. Mulane nek milih bojo, iku nganut aku. Apa? Wong nek wong wedok iku kena ditengeri, kena dirabi apa enggak, iku teko andeng-andenge. Wah, mosok so? Lho iya, Andeng-andenge ya apa? Wong wedok atik duwe andeng-andeng nang mripat, ojo dirabi to. Apa? Eh? Apa? Gak setia. Nglirikan, gampang selingkuh. Mosok wedok andeng-andeng gampang selingkuh. Iya, nglirikan iki mung liya. Gak oleh. Ojo dirabi. Gak oleh. Sing nomor loro wong wedok duwe andeng-andeng nang lambe. Apa? Ojo dirabi. Kenapa? Kakean cocot. Mosok nek andeng-andeng lambe kakek cocot. Kakean ngomong. Gak oleh. Cerewet. Ngono lho. Nek kepengin ngrabi wong wedok, tengere andeng-andenge ana Nang ndi? Nang bokong. Mosok goleki rabi nang bokong. Lho iya, nek nang bokong wonge setia lungguh nang omah gak tau nang ndi nang ndi. Mantep ya. Mantep. Wis tau tak lakoni so. Tau. Jare makku ya ngono. Iya. Goleki sing bokong andeng-andengi. Lah terus? Aku budal nang pasar so. Heeh. Wah, wong wedok nang pasar kok tak bukake kabeh. Mbok bukake kabeh. Iya. Hasilnya ya apa? Wah, hasilnya benjut so. Ayo lo. Nang kene iki sing penting seneng-seneng. Sing penting seneng. Iya, randegan iki ben taun mesti nanggap ludruk. Heeh. Mulane awak dhewe tugase nyenengno wong randegan. Nyenengno wong akeh. Iya, mengkane kon nek rumah tangga toton sing temen. Contoh wong randegan bengi iki. Wis tak toto bola-balik. Sak anak bojone dijak ndelok ludruk kabeh. Ambek rukun karo keluargane. Ya jelas. Bojoku nyusul so. Eh? Ayo mulih. Eh? Ayo mulih iki aku wis ngerti nek janjian iki. Janjian lapo? Adek lak kate adopsi anak sih. Adopsi anak lapo? Sing mandul iki awakmu kok adopsi anak iki lho. Kon kate lapo? Adopsi anak. Lho, lah lapo anake wong mbok autopsi iku? Adopsi. Adopsi. Adopsi so. Eh? Adopsi. Iya, adopsi. Iya, iya. Adopsi kok apa? Kate ngepek anak, Cak. Oh, kate ngasuh anak. Iya. Lah masalahe apa? Bojoku mandul. Ah kono lho. Eh? Dheke ngono. Wah, wis tak periksakno jare nggonku gak apa-apa kok. Sing mandul sing ndi? Iki. Dheke. Iki. Dheke. Iki. Sik salah. Loh. Sing mandul sapa? Kon aja guyon kon. Gak. Wanto yo. Wanto sing mandul. Iya. Wah, to kon niku. Menemben niku kon niku ngomong aku ta to. Apa? Dijamoni. Dijamoni apa? Lho, nang randekan ki nyelokake wong dodol. Dodol apa? Nang singse-singse. Wis. Apa? Wis, Cak. Apa? Wis. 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 Wis jamu wis apa wis nang dokter wis. Gak berhasil. Gak berhasil lek wanto iku temen. Berarti kena masalah. Masalahe. Ibarate sepeda motor, busimu iki wis ngopil. Aku iku winginane lek wis tau sampean kandhani. Iya. Lek subuh. Heeh. Mike wanto kok nyekel cek. Wah. Yo. Waduh. Cekel cek sik. Kon nek nyekel mik ya apa? Aku tak cekel ngene. Bek ngene. Yo Mas ya. Gak gitu tapi. Ngene. Wong apa kok yo gak jangkep iki lho mene gak jangkep. Ngene ya. Olehmu nyekel kok kate koyo mersanten. Nyekel ya biasa oleh nyekel kok. Pengen percaya. Iya. Iki hawa adem. Iya toh. Sampeyan dhewe wong lanang otomatis kan yo tau. Loh, Ya apa ya adem. Jelas. Nah, makane kan otomatis gak cekel cek ngene iki. Prosot. Oh. Aja diomongno wong-wong ta. Lunyu ah. Di sini-sino ae. Aku kan ngomong apa adanya. Maksudku ngene lho, ibaratnya sepeda motor. Nek busine ngopil dibuka diongkek ngek. Atah. Ngek. Atah. Ngek. Jebol brol. Iya toh? Iya. Lah, ndoleke kertas gosok. Pucuke iku gosoken srek. Srek. Terus marem nek wis ketok rusune nduk kono, sentilono pucuke tos. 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 Sampai resik, Wis. sampai metu setrume. Wis. Wis ah. Wis. Ya apa? Iku sobo-sobo iku. Iya. Sobo iku tak cekel cek Mas yo, rodok-rodok merucut iki ya. Iya. Tak cekel cek tak jopokno amplas sing ukuran nomor apa iki 3 yo. Sing kasar iku. Iya. Terus marang tak sruku. Pucuke. Iya. Mbok osrok-osrok. Heeh. Iya. Babras. Ora tambah apik, Apa tambah apa? mlentes kabeh. Sentilono pucuke. Wis tak sentil sampe dhewe iku lho. Aktif to? Dek jerit-jerit, Kenapa? jerit-jerit sangkane penganiayaan. Eh, yo gak gelem bertangi sapa rek. Pore. Ore wis beset kabeh. Gak iso. Gak iso. Berarti gayae sing kurang. Kon selama ini gawe gaya apa kon? Gaya apa, Mas? Gak selama iki ya Gaya apa? kethek boyongan. Apa? Kethek boyongan iku. Digendeng lho. Maksudnya sesuai arahan dokter. Gawa nang dokter. Sampun. Terus. Iso wis. Sampun, Mas. Makane iki aku punya jalan satu-satunya iku ya kudune adopsi. Adopsi. Heeh. Maksudnya kon kate ngepek anak. Ngepek anak. Kon ero nggone. Eh, sik ta lah. Ngepek anak ya ngepek anak. Piye? Lah nek iku mang totok turunane gak genak ya dadi Ah, duwe anake kudu didelok lho babat bebet sak bebete pisan. Sik ya Mas, awake dhewe iki lek memangnya niatnya lho ya. Heeh. Niate iki istilahnya ngadopsi anak. Iya, Jangan dipandang tekok ndukur-ndukurane. Kudune Kudune iku tergantung awake dhewe yang mendidik. Oleh ndidik. Oleh Bener, ndidik. bener. Walaupun iku bekase anake pelacur, bekase anake maling, Iya. bekase anake perampok, tergantung kita cara mendidik. Ibaratnya arek cilik kertas putih. Kertas putih Tergantung yang sing dikasih nulis. coretan seperti itu. Oh, iya. Lah nek anake tutuk iku bapakne korupsian, anake meneh korupsian, Dik. Ayo ora mesti kak tergantung awake dhewe lek marai, Ngono ah. lek nguruki lah lek arekku kecil dikasih benih yang baik, nggak mungkin lah nyelewar. Anakku gampang nitani nek gede dadi apa aku gampang to. Tutuk apa? Lho nek pas modon lemah aku deloken, kan kono dikek dulinan. Iya. Nek arek nyekel bedil-bedilan, ngene iku ya, Iya. iku dadi tentara. Dadi tentara. Heeh. Nek mele potelot pulpen. Iku nek gak sekretaris direktur. Lah wong wanto iku biyen ora kok. Apa? Lah sing dicekel iku koyo tetel, makane dhek iku dadi bakul sego goreng. Kok goreng kon? Kon ero nek arek sing marono dikeki ketotoan terus ngantuk, ae ngono. Apa iku? Heh? Apa? Lho iku jelas gedene enak arek iku. Apa? Lho, dadi anggota DPR iku. Oh, makane turu ae. Lah deloken po nek sidang lak ngantuk ae ngono. Ngene, nek kon dolek anak asuh gampang. Aku duwe alamate ora aku. Alamate. Iya. Kon moro omahe Okta. Okta. Eh? Mami. Iya. Iku dhewe sandara. Lho, wakeh anake iku. Iya, Mas. Iku lah aku roro iku lho krungu-krungu mami iku dalam 1 tahun iku lho nglairno lho ping 4 ping 5. Gak ngono iku manak kucing, Be. Lho. Setahun Kok 4 5. Kok iso setahun? Sekali brodol-brol iku 12. Lho iku anake iwak kuwi. Lho ya iku arek iku kakean anak. Timbangane ndolek ado-ado durung karuan turunane nang Okta. Ngono ya. Iya. Ayo to, Mas. Ayo, gandeng. Tapi aja lali. Apa? Nek nang kono kon ono syarate lho. Syaratnya apa? Eh? Syaratnya apa? Kon nek kate nang nggone Okta, aja lali kon nggawa gedang karo susu. Gedang karo susu. Iya. Gampang. Gedange kok susune wis ana, gedange gurung. Yo. Lho, duduk susu iku to. Apa? Susu sing didol-dol iku lho gendeng. Lho, lah nek iku lek kanggo kon dhewe goblok. Ya, nggawa gedang karo Gedang karo susu. Dadi perlengkapan bayi. Perlengkapane bayi termasuk pempes apa nggawa. Oke. Pasti kon dikeki. Awake dhewe kok telat jam arek iki iso diadopsi wong lho ya. Ayo. Awas kon bujuki aku so. Apa mbujuki kon niku? Sing penting kon kok iso le anak. Muga-muga ya oleh temen aku dhewe yo ngawur e. Ayo ndelok ae. Bapak saya cak jeblok ya wis. Kok sok-sok perhatian ambek aku. Mbok kira aku kaya gapura ngono ta? Iku apa ae kok adu-adu ae. Ngene iki lho. Susahe wong tuwa. Anakku ilang. Anakku ilang. Andi yo anakku yo. Aku duwe anak iki biyen program hamil pirang-pirang puluh tahun. Boe. Kon niku bayi ta bajingan? Napa bayi rokokan niku? Dicekek kulo mangga, Boe. Kon tekon dina. Aku teko gremo. Oh, niku ciri-ciri kok balonan niku lho. Pengen aku, Boe. Gak oleh, Nek. Kula piye nglairno niki soro. Oh, Boe. Boe nglairno aku ro. Kon lho, kene ku kuweri. Apa bae peteng-peteng kok? Iku bekakase ibumu. Rambutan. Biasae mek wong nyungsan iku lak sikile dhisik. Kula nglairno asu iki. Oh, mari jenggok kok Boe ya. Manuke dhisik ya. Oh, kuweri aku wae kok Boe. Oh, jebol. Kula niki dirabi bule niku lho, Bu. Duwe anak kaya ngene. Iki jek umur 3 wulan lho wis gedene kaya ngene. Aku bayi tabung ah, Boe. Ajare bayi tabung. Mene digawe adang LPG. Berarti tabung LPG. Boe ya. Wis gak cocok blas. Bener niku lho wong tuwa mek ndelok anak bayi lak kudu ngambung. Kula kudu mateni. Mosok mentil ae. Ah, mentile mboke basun kok. Ora tau diumbah. Lho iki lho sing ngomong gak metu ku sapa tau ngemut ta. Ora tau ngemut. Nah, tau ngomong mboke ya. Wis cocok umek kae. Kowe nang bubuk. Tinggal mbok nyambut gawe tanah gawe. Kowe nang turu. Oh alah, rek iki. Lho, anakku nelek. Anakku ngompol. Sik meneng nak. Waduh. Ngompol. Apane? Aduh. Aduh, Boe. Boe, apa le? Panas. Ambahan lho bayi jek umur 3 wulan cek gedene. Apa, Boe? Gede. Kene kok adot, ini adot to. Kowe nang turu. Ditinggal ibuke nyambut gawe. Umbah-umbah. Cocok umek kae. Oh, ibu umbah-umbah. Lho arek iki nangis ae. Arek iki nangis. Aduh, anakku tiba. Anakku tiba. Ini nak. Ini nak. Aduh, saknoe. Gilani kok. Anakan busuk. Turu nak. Bu enak. Dolan. Ibu dikai pentol ayammu. Ini lho. Lungguh sing apik. Bu enak. Enak Bu. Endi? Enak. Enak Bu. Kok ngentut maneh kok. Terus gilani ya. Pentol, tak tulang pentol ya, Nak. Aku pengen pentol. Enak Bu. Enak. Pentol iki enak. Panas pentole. Tak sebulno sik. Masak wong pentole enak. Panas. Tak sebulus, Dik. Meneng. Entekno. Pentol enak. Oh. Kowe nang turu, Nak. Anjene arek iki kakean pola, tak cancangi. Tak cancangi. Mbak, tak obah. Tak tinggal resik-resik. Ini gak obah kan aman. Ambek turu. Lho, turu temenan. Kentut kan. Bolak-balik kentut. Lho, Mboke. Apa le? Itu mambu kuningan. Kon bolak-balik ngentut. Sing ngentut awak. Enggak. Ora apa iku kowe nang turu, Nak. Lagi ak kentutan. Nak bubuk, Nak. Kacau, kacau. Kowe nang turu. Mari ngene iki yo. Ana sing kate ngadopsi. Nurut to, nak bubuk. Lho ngene iki lho. Apa, Bue? Dikongkon turu kok cekelan kabilator. Nang turu. Bue, Bue. Nang turu. Ben gawa arek wedok. Ah, bapak anakku bongko ya wis. Langsung. Pokoke ya, kalau iki turu ya diapakno. Kok turu aja angele. Yo diku lho, Mboke, yo didongengi ya. Dinyanyani ae. Heeh. Kena bubuk. Ancene duwe anak siji ku turun-turunane angel. Muga-muga barangnya jeplok. Nina bobo. Bobo. Kurang ajar, kurang ajar. Wis pokoke nurut to. Kon kate diadopsi wong sugih. Heeh, enak aku. Daripada kon masih gerang jek mentil ae kelakuanmu. Ah, mentil ae enak mentil mbok mbok. Ngomong gak enak ae ngentut maneh kon. Wis pokok nurut to. Aja sampe kon gak nurut ambek wong tuwa. Kowe nang gubuk, yo ngene lak pinter. Aku iku wis ngomong arek iku pokoke ganteng kok. Lah, kabotan bojo aku entuk. Endi? Gedhakku lorong cekek. Abot apane wong kene kok abot? Loh, loh, loh. Abot iki ngene rek. Wong gedhang mek titik ae kok abot. Peno iku mek janjian sing temen. Aku iki wis temen mi, makane aku iku tak pastekno rene. Pesen aku wis oleh, pesen aku. Wis ana yuk. Ganteng. Ganteng putih, blengah-blengah. Blengah-blengah umure 3 wulan, lucu-lucune arek. Lucune Mas. Iki mbokne. Hah? Lah mbokne kaya gapura. Anake piye? Mas, aja ngenyek, Mas. Saiki gak kurang wong wedok elek anake ayu. Wong wedok ayu anake elek ya gak kurang. Mosok ramban tanggane paling. Cek kurang ajari. Peno mek gak seneng gak apa-apa, gak kurang sing adopsi. Mas, kowe meneng apa kok aku seneng? Ngono ta. Saiki Saiki ndi mi? Pokoke sampe gelem ngelironi aku nglairno ambek biaya bidan. Lho. Lironi nglairno piye to mi? Ngijoli dhuwit. Ngijoli dhuwit nang rumah sakit ambek bidan ambek obat-obate. Biaya. Sik ta layang. Apa? Iki temenan ta iki? Temenan, Mas. Walah ya wis nek tem. Bojo peno iki gak niat ketara. Ngarep atiku arek iki. Ojo ngono to, Mas. Soale aku sebutin mercon. Saiki gak oleh turu sore-sore, mesti ana tis. Wis gelem tak gak, mek gak gelem tak kekno wong. Saiki anake ndi aku kepingin ero. Paling lucune arek. Lucu-lucune arek. Aduh, lucu Mas. Ada nek hiburane. Nek susah, nek apa meneh nek bingung ngono lho. Aduh aduh aduh. Anake ndi mi? Jenenge Thomas Sutaji Aliando. Sutaji. Wah, paling iku ketularan kondo. Iki setekan londo paling. Aku biyen Apa jenenge tok gak meyakinkan. Aku biyen tau dinodai londo mau sing ngambung mau lho. Oh, ngono ya. Meteng langsung. Langsung meteng. Berarti sampeyan iki cara wonge ngono apa ya? Dikatakan iku nek didemok tok ngono wis meteng ya. Didemok tok apane kurupan sandal aku meteng. Saiki ndi areke? Aku selak kepengin ro anakku. Lah iki batange iki. Hah? Iki anak. Nek elek tak dolang ngene kono pasaran dekat. Eh? Iki anake. Iki anakku. Iki anake. Tak cel-cel tak dok. Mas. Mas. Apa sih? Sik. Apa sih sayang? Iki delen. Iki delen. Iki delen. Ini tak sekodo. Mas. Ya apa? Piye yo, Mas? Piye-piye sampe seneng aku ya seneng ngono lho, Dik. Aku kate ngomong iki kate yo aku kate gak gelem iki piye wis kadung janji. Heeh. Wah, kesuwen. Sampeyan gak kepengin ro? Eh? Gak kepengin ro anake? Ya kepengin ro sewa aku ya kepengin gendong anak bayi. Nak ninu ninu. Temen yo, Mas. Iya. Kulo anake. Endi? Ah! Karuane kok nek gak gelem gak apa-apa tak kekno Aku semaput. ketuwae sapa punden lho. Iki bayine. Iya, Mas. Iki bayine. Iya, Astagfirullah. Kejang, mek ketok wong ayu kejang menengo. Gak ngono. Sik ta, iki bayi apa iki? Bayi ta? Iki bayi temen ta bayi? Tak tolong apa kok. Kaya anake sapa iki? Kandhanono yu iki blesteran bule teko Afghanistan. Oh, ngono ya, Mi. Alane iki ya bayi bajang. Bayi gak dadi lho. Pokoke masa bodho aku pasrah sampean. Ngono ya? Heeh. Ya wis gak apa-apa, Mi. Tak pamitane nduk anakku ya. Gak apa-apa wis. Tak pamitan wong iki sampean adopsi apa sampean ramut yuk. Yo, yo. Iki sebagai salam perpisahan. Bongkok bae perpisahan. Maksudnya mbok adopsi lho, Cak. Oh, yo. Heeh. Iki cek gak rewel. Mi. Heeh. Le. Taji. Le. Mama. Walanana. Masih ora imuku tabuhane nang ndi sih, Rek? Pasti apa niki? Gak rupa menungso mak iki tetep sayang. Apa le? Banyak ngandung duwe ana sindiran. Kate sobo ta. Wis pokoke nak, Sing penting tabuhan. sing nurut ambek wong tuamu angkat iki ya. Aja sampe rewel-rewel lah ya. Ya wis tak tinggal belajar ngramut banci. Bayi. Iya bayi. Aku kok wedi dhewe kok iso bayine, Dik. Wis pokoke iki blesteran. Arek iki pinter, diulangi si pisan ae cerdas. Lah ngopo? Lah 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 nelek nelek. Ah, gak, sapa ngomong nelek? Ambune Gak nelek kok. Endi sih ta? Ya wis. Tak tinggal. Pokok aku manut pasrah sampean. Tak kekno wedang, Dik. Dik, iki temenan tak kaya ngene iki bayine. Wow. Alapo. Apa iki? Alapo iku piye iku alapo? Malam, malam. Kaya sapa nek ngene iki? Bayine lo lucu. Lucu, Mas. Aku mbok ayu, lo tak keloni. Loh, kok tak kaplok iki. Mas. Lah dorong-dorong wis kali dikeloni iku lho. Arek iki lek kok kaplok. Ya, dadi lan matine aku gak sida duwe anak. Lah timbangane aku gak sida duwe anak alung pegatan. Ngono aja sayang. Oh. Beneran nek pegatan karo abine dhewe. Oh, gak iki ngene iki. Sabar. Yo gak ngono. Wong ana aku jek kate dikeloni, jek kate diperkosa ngono arene. Sik ta. Dan yo gak ana aku kate japakno sampean. Sik ta. Kate disayang mungkin arek iki ngene lho, Mas. Rombokne koyo ngono, roh aku koyo ngene kan otomatis kan gemes ngono lho. Iya. Arek cilik iku wis biasa ngono, Mas. Arek cilik ngono iku. Iya. Oke, wis sauman gak dusel arene. Iki dusel ae. Tak kudange ya. Kudang. Iya, tak kudange. Ya jenenge dia anak kan kepengin rono lho Mas, aku kepengin jajal ya apa lek ngene. Mas iso opo jane? Heh? Salam. Heh. Tak kudange ya Mas. Kudang. Oh ami. Ami. Alam. Oh oh oh. Oh. Hey, ha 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 ha. Hey. Hello. Ha ha. Hey, ho ho ho. Segera. Sampeyan niku ya ngono. Kok iso ngene-ngenenan iku? Lho. Arek itu gemes ro aku. Gampang, gampang. Kan gemes gak ngono. Ayo tak sodok. Tak kandakno kok. Kari basane tak kandakno Pak Salam. Kudangan. Aja ngono. Kudangan aku balik kudang. Kudange ya, Cak. Oh, amin. Apa? Lapo? Lapo? Ngore-ngore ngene. Sing sayang. Anak iku sing lembut. Ngono lho. Anakku ngono lho, Sutaji ngono lho. Anakku Sutaji. Ah, apa? Apa? Ah, Pae. Pae julinan lireng-lireng kok. Anakku gandeng dhewe blam-blam. Mbak Sutaji Thomas Derajat. Mbak aku kudu ngentut. Oh ami ami. Belalaku popo. Ya, makane cengal bala tutu. Aku wis gak sido, wis gak sido. Mulai. Sing sabar to, Mas. Sabar koyo ngene iki lho. Sing apik ngono lho. Oh ami ami ngono lho. Oh ami ami. Belalangku pupu-pupu. Siang makan nasi, kalau malam ini cucu lupa. Ada. Eroku dilesep. Wes gak anak-anakan. Gak anak-anakan piye wis kadung ngomong kok. Mosok tak kudang aku sok dijejeg iki lho. Wis patenono karuane ini. Lho aja dipateni le. Iki carane nyusuni piye? Mami! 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 Tak cume mbokne. Mami! Mami! Hei! Iki carane nyusoni piye? Carane nyusoni piye? Pancen kok gento anu ya. Piye? Ono kudu gak iso. Katakan apa? Cara menyusui. Kotak dibuka. Dibuka. Jelok. Carane ngono. Oh, ngono. Ayo kita. Aduh, gak bayangno. Gak bayangno. Ah, beneran. Wong calon wombo. Wah, aduh pentale kok. Enak, wah, ombo. Tak dulange digedange. Didulang. Iya. Kok padha? Ayo mam gedang ya, Nak. Luwe ya. Lah. Wis e. Ayo maem gedang. Malah. Ngak. Sampeyan mbok aja ngrusuhi to, Mas. Wong ya jenenge aku kepengin dolan anak. Alah, ngono gak bathok ya buah. Ya aja ngono. Engko lek arek iki kuru, dijaluk mbokne aku gak sida ndek anak. Ya bapak dijaluk mbokne. Potongane tek ngono kok. Ya, Oh, dipangan grandal. Ini sayang. Dulangan dhewe. Timbangane aku kok rusuhi dulangan dhewe. Dulang bayi gak ngono carane. Piye? Dulang bayi ngendap bayi ngene lho. Ngene lho. Ngene iki dulang bayi. Karuan, cocok-cocoke wis ngene. Ngene buke. Ngene lho. Ngene. Ngene buke. Apa? Aku jangan diteplok eh. Oh, koyo-koyo. Ana rasa kan disumpah. Buwe, nanti buwe kena. Yang. Dek, sayangku. Kon tak kalehno rasa kon ji bapakku mothek-mothek kok kene iki ji. Apa sih? Aku ditangkap, aku bilang belajar. Apa sih? Weh. Weh. Ayo, apa teh boleh apa? Weh. Ngaku. Eh, rene kon. Duwe wong tuwa duwe anak lah lho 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 iku nang ndiku. Bue. Bue. Bojoku nang ndi kene marek, lan rupa koyo ngene iki. Bojomu minggat. Walah. Ayo so. Kok nek ndulang bayi kok aja dulinan ngono iku mono gilane. Ngene lho bayi gak iso kecapan. Saiki apa so? Wis. Aja kurang ajar. Mek gak seneng ambek anakku aja kaya ngono, Cak. Kon meneh ben aja mbejuk kaya ngene iki gak bener. Gak bener ngene iki. Wah, ditompoleti kaya ngene iki lho. Wis. Timbangane kon gawe kaya ngene. Ayo melok aku narandegan ae. Lah apa? Lho, kok dhewe saiki rak main saiki. Kenano, kenano. Bengi. Iya. Nduk randegan? Heeh. Nekano Luruk Budi Wijaya. Lakone apa? Hah? Lakone apa ta ya? Ayo bareng-bareng didelok bareng ayo. Ayo nang Ludruk Budi Wijaya.